Mbak kue tiaw pinteran ya? 5.000. Oh nggih. Terus tunggal nggih, Mbak. Mbak niki pinteran nggih? 2.000. Niki napa toh? Kentang. Terus tunggal kali niki nggih, Mbak. Sampun. Oke. Nggih. Matur nuwun, Mbak. Nggih. Pak sencen pintenan nggih? 4,5. Niki mawon lah pas tunggal nggih, Pak. Boten ngagem plastik. Monggo. Balik. Nggih. Matur nuwun nggih. Pinten nggih Pak satene? 5.000, Mbak. Enten kulite boten? Kita ada 1.000-an. Kula tumbase kulite nggih 7.000 kulit campur daging mawon. Oh iya. Nggih. Pun ngaten mawon. Boten sasri rangkep. Matur nuwun nggih. Bu beli bakso. Ya berapa? 8.000. Berapa? 8.000. Dagingnya bagus-bagus banget. Iya. Kok nggak ikut? Belum bangun ya, Bu? Enggak, itu aja. Matur nuwun ya.